Lemah loro. Rawuh. Lha mosok Siska karek bening, Mas. Lha mosok aku mau butek gede. Iya toh Mas Slamet Mas. Iya. Mungkin kurang ngono. Kurang diedit. Mungkin ini padahal baru perawatan kok ya. Biar neng endi, Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, mangga. Jambak bingung gawe kene iki seneng bungah biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing suasanane penak. Daerah Gunung Wijil ndak seperti ini, ning kono panas. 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 Kapan-kapan aku rabi rene wae nek ya. Le, lah buntute siji kan ya ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi kok. Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul ketok kok. Aja ngono to. Iki ki bunga awake dhewe mergo sone saka Semarang. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki. Oh iya ya. Eko enggak ya Bang ya. Nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih nggih Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas bor. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo ya dibagai kok. Oh iya telu pas ya. Ya Allah. Engko sing ana onggrokane ben ya, Mas ya. Ora apa diaturke lanjut lanjut. Cah prongkol, cah prongkol. Hore ana kota gede kowe tak kopoke masa isine apa wae natian sesideman pasti kasembatan. Saka luwih becik tatanono timbang pepisahan mring yangan selestro tak wangi samudana marang kula mergo garwa lan putra lewat kinjange taresmu ayaranda rasane atiku Ya, ya mbok pilih bapak-bapak ingkang nembe kemawon lenggah. Nggih. Punika dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lujeng lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, samangke ugi pun tenggo Nggih. munggah berkahipun nggih. Iya. Mangga. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Hore pono kota gede kowe tak tukoke lemah saisine apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan. Jeng matur sembah nuwun. Grup apa ora iso kok. Ono ki ono. baru buat mempelai berdua ya, Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Muga-muga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo monggo. Melampah tebih datang lesu. Mugi lestari yo, Mas Atem kalian Mbak Setu. Aku mbok jurune bencong ngono. Mboten. Eh, ben ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omong elek sapa Pripun? Kang Nyono ben ngendokne omong sapa ya? Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandak. Kaya. Ya, ora apa-apa, setu ayu kok. Mugi entuk berkahe kandika mung tansah limpah panyuwunku setya kula tansah lami. saka Tugu. Wilujeng rawuhipun. Nggih, ngatos-atos mbok menawi mengke diplurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Iya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya, kleru sing nyegati iki. Nggih wilujeng lenggah dulur-dulur saking Tugu Pengkol Jatiroto. Tugu Pengkol. Wah, akeh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa saja wis suwe? Kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem, sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih. Lirak lirik. Mesa-mesa. Rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari kaya catering. Campur sari nggih. Guyang guyung. Sumangga Bapak Ibu kula warga ingkang saking Tugu Pengkol Jatiroto mugi satata lenggah kanthi mardu-mardikaning panggalih sinambing laras panglipur campur sari saka. Aduh wong mane nalikane sepisan ketemu eneng pengkol kae kawan-kawan angel dilaleke. Aduh wong terus aku ora bisa lali ning atiku kaya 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 gagale ketemu. Muga muga Gusti tansah amarenga dadi srana asmara. Iya. Syuting mbake maneman. Kok ngiringan wong ketok kupinge tok ora. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Madhepe rene ya ya. Malah dipateni kok, Nduk. Action. Action sik to, Mas. Ngene. Nah, Oh iya. aja lali. Wah, Miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak pojok to. Ngene. Pun, Mbak. Ya, iya. Nggih. HP-ne tulisane memori berkasih. Udu. Oh, kudu. Meri momen. Memori berkasih ya. Aku ngerti. Campur sari Saka CS ya, Dik. Mah Kombang Sri. Saking Bang Sri Purwantara Wonogiri, Apik, tenan. Jawa Tengah Indonesia. Ambu-ambune iki sarep Urung adus. Delok meneh dadi campur sari sing kondang Amin, kaloka amin. Payu laris berkah. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat kon mancarang aduh wirakane sinawantan ambo seni yen besengut wimbo patut nyata jatmika mraati aduh lasta riyo tanle lapisa sarekmo nadyan bebasane kalingan godhong salembar nimas kaya wis kancanan rasa sangseming atiku. Iya. Ya, sesama dari Jatisrono boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayahe dandut-dandut tenang bae. Saya tahu Tenang yang aja, kamu. Mas. Oke. Loh, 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 loh. Pacaane sarwa asri jero batinku tansah gumun nimas wis lumayan amung kang mas paran ningsih. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat mancarang aduh lestariyo kang lebih tansah Pacaan sarwa asri jero batinku tansah gumun eman lestariyo tanle lapisa sarekmo. Jero batinku tansah kur eman Wasumayan amung kang mas paran ningsih. Injih, sampun monggo Kang Mas. Ngambara ing awang awang hangat langut bebasan tanpa trape narapase meko mendung ngidari peri jagat ngulandara nglambara munggahi gunung katunggul ngumbar gagasan satemaki nowo ngimpi. Katur besar ini menika katur Bapak Ibu para sepuh ngantos palenggahan karyawan hiburan katur wonten ngarsa panjenengan sedaya sumangga. Sripat sripit lempiyane mrak kesimpit kandes luwes wirakane hang lam lami. Sripat sripit lempiyane mrak kesimpit Ngono iya kandes luwes wirakane kang lam lami. Dik Sarini Nggih, Mas Ate. ugi hanjrengi rawuhipun para tamu Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Nggih. Ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan sumangga pun rahapingan raos ingkang mendika saparipun katur saking Hamugati sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Sritek monggo. Karyawan hiburan. Ibu. Mimpi. Matur sembah nuwun Dik Sarini. Slirane ora bakal atiku keluar yen si podang andutut ati keplanan ora mandek atiku sak saya gendro tak sanani sun pikat puluting bendo. Oke, hadirin iki kadang pramila pramusaji atur sugata samaripun katur panjenengan sedaya Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun rahapikan raos sing merdika samaripun katur saking amugadi. Sumangga. Halo. Awan ning omah wis ora kasar keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mikir anggonku miteni ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang micok ning kekencangan tak idik saka kaduan sawi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwun kecil kodhak kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen kelakon nyanding slirane. Nggih. Dek Laras. Nggih, jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke Nggih, nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun wabil khusus. wangsul piye? Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Oh, nggih. Nah, terus aku mau dingenene, Mas, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok, Bu. Wo leh Lah masak. mirip tukang Leh masake isa-isa. nganggo kompor, kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini kok modern. bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku Siap, ada. Wanian yen si podang kantutut ati keplanan ora mandek atiku sak saya gendro tak sanani sun pikat pulute bendo. Podang kuning Luar biasa sampun sembah nuwun menika. menika katur para punden para sepuh ya.